Ida awal nalikane surup apa ni
Lintang Suroyan itu kata kumpulan lintang sing kata mau sing ana Suroyan jumlahe ana 11. Lintang Suroyan itu wis mulai ra ketok fajar teko. Menurut segala ulama malih An-Najmi sedoyo lintang boten khususe lintang Suroyan. Menurut setunggal makna An-Najmi demi Al-Qur'an kang kaya lintang. Ila awa nalikane temurun boten nalikane suka berga Al-Qur'an niku mandhape dicicil sithik-sithik ngantos 30 taun. Terus kanjeng Nabi niku ngaji Qur'an 30 taun lebih hatta. Kula njenengan arahe sesasi hatta. Ya akhire ora pas e ora paham maknane. Terus panjang sekali. Wa najmi demi lintang Suroyan. Durung dikene
mora acá el dolor de los hombres, en tu humildad. Tu humildad, cada uno llama, y tu humildad es nuestra humildad. La mendiga ne mawon ora bakal nuruti wono suho mane tumindane yen dua ora mau tani sing disampaikake kanjeng Nabi ora iku illa wahyu kejaba wahyu yuha kang diwahyake apa wahyu ilahi marang kanjeng Nabi kawe mesti berdasar wahyu terus kanjeng Nabi ngendikan iya ingma sapa malatun malaikat syadidul quwa kang kuwate terusan banget kuat iku malaikat Jibril alama niku ora kok dalam arti kanjeng Nabi dikandani Nabi diulang malaikat Jibril kanjeng Nabi nopo sapa Allah lewat malaikat Jibril disebat-sebat syadidul quwa banget rosa nalika malaikat Jibril digawe Allah keh malih kaum Nabi Lut berapa puluh kota jebul wol ngisor langit sampe itu tuh gak mesek jebul langit berdual hati-hati.
Shemine, U Omotiu Panoata Kikimotani. Fa'ala Moko Peso, Wahi Malaikat Jibril, An Nabi Yusuf, Wahi Nabi Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kata lama sebuah Nabi Biharo, Ibu Matana Haro. Bahasanya, Tanda Nabi Yusuf. Bu, jenengan Ibu Ngetok, Yeah, I thought that was
Malaikat Jibril
Ini dipikir tujuh orang yang tidak nengok. Mana
Ya lo veo.
sing dijil kula kedai iso ape mlebu ning kadangan selean tangan jeblak ini ora iso dijil aku dan kalau iso ini ora iso mati lah mboten nak kerteng lurio liyo bis dadi bis lho kula ditentok sing ora kena dijeblak Masya Allah, itu bagus di Allah. Jangan ini, itu adalah jika orang itu dimulai langsung. Jadi itu perkara sepeda kita. Ini kan kita merasa sombong, sengaja tidak dilihat oleh Tiongho. Di kereteng dan itu perlu masuk ke kota. Jadi dengan orang yang jauh. Dan sama ini pun yang lucu, bahasa-bahasa kata di salah-salah.
na'udzu billahi fana'udzu mongkani wadidu ito billahi latallahu minas zarrati saking kira-kira plesete laku wanas na'udzu lamimun kita wukin Allah ayam sima muka-muka berksa sopa Allah na'i kita muka-muka dirksa minar fitani saking kira-kira fitnah ayatila mamati kasih sasedani bapaknya sedaya inna wukrona sedune Allah akram karimin pari Gracias.
Well, thank you, Linda, you are being out of me, and